Dane nyapa? Lah aku nyanyi dhewe ora oleh. Iki aja melok-melok kene. Kene iki lagi teknik vokal iki koyo ngene iki. teknik vokal. Ya. Sewu kutha wis liwati. Apa yo iso? Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi. Lucu suara kuwi. Nyong melok. Bisa apa ora? Lah nek saya kutha yo kecilik yo wis iso to Mas aku. Aku suara siji, nduk nikan suara loro, suara telu ke suara kiri ya. Saora. Ora suara lapi iki. Suara sama makan ya. 3 2 1. Sewu telu. Lah. Aja ngrusak lho wis tak gorene lho. Kutha. Ya kutha. 3 2 1. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu yo. Nadamu lho. Awakmu tau apa ora? Nada iki kudu Niki lho bener. bener apa aku yang bener Mas? Tak kekrek lho sampeyan. Syukur arep cek. Aja dikekrek. Aku kok. Ayo. Mu iki Tak melu kudune sing bener. Ayo. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Piye to? Terus nadamu lho. Terus nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning endi? Men kae suara apa? Kae suarane genset. Rotok tok tok rotok tok tok. Nyanyi kok nikan Jawa mesti sini aku. Ora, Mas. Grupe dhewe Iya, iya. nyanyi aja pales kok. Ini kan ora tau pales suarane Oh, penak. aku ngerti. Nyapa kok suara Mas yo Fales yo terkenal Mas. Apa iso? Iwan Fales lho, terkenal. Ora Mas kowe ora Suaramu lho sumbang ngono lho. Kowe iki sumbang kowe iki. Lho, dol sumbang terkenal Mas. Duh, masuk iki piye to kowe nyanyimu ki sing rodok sing penak lho Mbak Yu. Apa? Mbak Yu. Bisa ya? Mbak Yu. Mbas. Bas. Nyanyi koyo nduk kan nyanyi apa nek? Duet Kowe ya? nek Ya, duet. Duet ya? Apa lagunya? duet. Kamu lagu Minang bisa ndak? Lo Minang, Padang, terus Krawu. Iya. Kowe nek sego to. Sego kabeh. Kabeh. Sego Minang, sego Padang, sego Krawu. Kuwi sego Sumatera karo sego Lamongan. Senengan. Lagu Minang sing anyar Minang, lagu. Minang. Sing anyar kuwi. Iki dia contoh. Saban nacinan onde-hende saban nakatuju. Suara. Rindu banatara kawan najiko indah matamu pandang. Ora iso. Kuwi lagi Minang, aku lho Padang Mas. Dang ayo. Ayo. Piringane. Aku Medan ya iso. Tarsangon bunga namalos diladangi songo di marohaki nunga malala. Medan. Medan. Flores. Malaria. Ayo. Ini penyakit. Aku Flores lho aku. Kowe kok iso? Lagu Padang. Padang ayo. Musik Mas. Lagu Padang. Padang kok dangdut. Padang iki Mas. Nyolampu, nyolengo, nyokorek ndang sumeten. Nyolampu, nyolengo, nyokorek ndang sumeten. Kowe iki lho lagu Padang iki lho apa? Padang. Lah kok Padang ngendi? Nyolampu, nyolengo, nyokorek ndang sumeten. Lah kok iso Padang? Padang Jinglang, Mas. Sopo sing ngarani Padang Sumatera? Ora. Duduk Padang Jinglang. Padang Jinglang.